Sapa, Tru? Lek Marwata. Kowe iso lek. Ha lek kowe kae. Wah to. Ya ming untung we rupane ra atek padha. Nek rupane padha elek lho Tru kowe. Ha iya. Ben kok ndak munggah panggung ben nesu-nesu sik. Ha iki nek ora getak-getak ora nguring-nguring aku wis ora lega atine. Ya. Monggo, Bapak Paman. Waduh. Bapak Paman Sengkuni. Duduk, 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 duduk. Duduk, duduk. Piye kowe iki suwe ora ndagel-ndagel pisan ngrusak mic. Nesu ta pisan. Goleki mic sing apik. Sah. Caosi Mbah Oto iki wis angel laden-ladenane saya tuwa saya angel Mbah Oto iki. Ora suwe-suwe otone icak. Iki muni ora mike? Muni. Sewa larang-larang ora muni. Kok Mbah Gati. Sini-sini. Wis darang-darang saka pusat. Rawuh rene mike ora muni. Sekarang ya ngono kuwi kendala teknis. Aja ora ngono salah kok muni ngono kuwi. Kowe kok kaya mek arep endo wae. Ora perkara endo, teknis ki angel di nganu dipikir. Nek tiba-tiba ora muni secara teknis ki piye le arep nganu benake. Kowe sapa? Lho, aku ki takon kowe. Lho aku ki mangsuli. Aku wis tung sasi ra pentas lho iki lek. Pira kowe? 7 sasi. Aku wis meh 10. Ora pentas? Heeh. Wah, jan yo ngrekoso to. Ora tak anggap rekoso. Apa-apa ki tak syukuri wae kok aku. Lah betul. Ayo. Ora pati rekoso ngomahe sono. Rekoso ki sing golek jebok, gulungi kabel kuwi rekoso. Nek kowe sik do duwe keahlian, sing garet jebok kuwi njur piye? Ayo, sapa? Sing arep ngenehi bantuan. Betul. Betul kok benur. Aku bener tenan, omah lek Parota tekan kono aku njur keloro-loro itu. Rasa santai wae, ngono kok dipikir jero ndak stroke. Kapan le ngedol omah iki arepan dene? Piye? Ora. Kok njur ora. Sing kono sik kuwi dicuwil sithik. Anggo ngapa cuwil-cuwil? Ayo, Kaya semen ora. Nek iso kuwi ditambahi kok dicuwil-cuwil. Wah, kuwi tembung nglengkara. Kok nglengkara? Situasi demenan apa pandemi ngene kok. Kok arep nambah lemah ki rumangsamu kaya digdaya-digdaya. Lho, aku ora ngerti kok. Ora ngerti kok urung tok kandhani. Ha iya. Mula tak kandhani aku Ya, nang tarungoke. Kalimantan ki piye? Aku duwe lemah Kalimantan. Lemah Sumatera aku duwe. Dadi rong plastik. Apik lagi tenan. Daleme pundi? Ah niki klebet rong plastik. Nah. Ha iya. Sakit tenan 8 sasi ya. Heeh. Njur kegiatanmu apa wae? Ayo meng anu nglumpukke wong doran dedet. Jak guyon. Sing penting jare nang nggon terus sing penting bahagia. Lho bener. Oke sing do nulis nang nggon story-story kae. Sing penting bahagia. Aku bahagia ya tetep nyatane ya grantes anggere ra ono kancane ya grantes. Pokoke apa-apa ki nek disyukuri njur kowe meneng wae. Wis kuwi ora apa-apa. Oh ngono ya. Aku meneng wae mbok kaliren ya wis meneng wae. Mbok arep anak buahmu teko mara ning omahmu njur pripun Pak Sino niki ngoten. Wis meneng wae pokoke. Ora, aku nek ngono kuwi kata-kataku ora tekan. Di WhatsApp nek ra tekan. Ora tak WhatsApp. Aku nek mung diparani kanca-kanca kuwi aku wis duwe senjata sing ampuh. Piye? Aku nek kira-kira prei Ramayang, Heeh. kuwi kirikku tak culke nang ngarep. Kok ora diculke anakmu wae maju nek Tak culke anggere wiyaga teko weruh kirike gedhe terus mlayu ora teko modar ora kowe aku.
Oh, dadi kowe Ketok rupa-rupa areng jileh ki ketok. pokoke anggere alise pucuk ki rada medhun ngene iki ya. Iki cetha wis iki. Pak, anggere pak-pek ngono kae ya. Heeh. Wis. Anggere wis mulai mara ngono njur dhek wis mulai kelabakan kae njur kowe bunga hatimu ya. Ah iya ta. Sing ngenten kapan patine Yagaku siji iki. Nggih, iki ya ngaturke panuwun karo Pak Arya Bima. Aku ditimbali nganggo medsos didadak nih ya. Gandeng aku ya. Butuh. Lho, sapa? Aku iki mengarep muni butuhe kok angil. Ora. Kok ora? Sing butuh ki Pak Arya. Loh, kok iso? Lah nyatane nimbali aku kok. Mergo aku nek ngundang kono ora iso. Oh iya bener. Ayo padane engko Pak Arya jenengan webinar. Ngerti ora? Apa? Webinar. Webinar apa? Sesuk tak jawab WhatsApp wae lah mbangan ngisi-sini menjatuhkan martabatmu kowe. Oh, ora aku kira ngerti ora isen takon kok. Orang tembungan malu bertanya sesat di jalan. Nah aku pancen ora ngerti tenan tak webinar iki apa? Ning aku sing isin. Aku isen ngopo? Wong aku ya ora ngerti tegese kuwi. Alah dene iso omong kok ora iso ngartekke ora. Padane ana seminar saiki liwat live streaming. Aku jenenge webinar. Wow. Ngrembug masalah apa? Kan aku ora wani ngaturi beliaunya. Nek beliaunya iso nimbali aku. Mula jadi sing butuh ki beliaunya. Oh, ayo apa? Kang niki mengeti Sumpah Pemuda. Nggih. Nggo diwangsuli malih kita akan mengambil roh Sumpah Pemuda dari dulu. Dhisik ki arep Sumpah Pemuda ki uripe luwih rekoso tinimbang iki. Ning mergo gemblenging tekad, gemblenging rasa lan niating kudu dadi sawiji. Satu bangsa, satu bahasa, satu apa meneh sijine. Wah, wis kowe ora. Lah aku ngetes kowe kok wae mau webinar ora ngerti. Mbok kowe iki tanah air. Ya ora iso. Dadal watane nek kuwi tanah air. Ayo. Apa ya kuwi? Iki ngomong apa ya? Sumpah Pemuda kuwi mau. Oke, padake ora ngerti aku. Apa? Aku sikik mikir e. Masane wedi nek kleru aku. Ya ayo, dadal menangi padake. Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa. Tambah siji meneh, satu kata kita lawan corona. Wah. Rasa dikeploki mbok biasa wae, Mas. Kuwi keploki racun bagi saya. Kok racun? Anjir aku ketok mbagusi banget kae. Wong iki ya bane saka Pak Arya Bima. Iya. Wong tetep kita kembali. Coba bayangno nek ade gelem rukun negarane dhewe iki sumber daya alami. SDA-nya itu banyak sekali orang yang menginginkan njupuk barang-barang saka kene. Bener. Ngendi-ngendi kiblate sesuk mungkin 15 tahun, 20 tahun yang akan datang. Indonesia jadi kiblat seluruh negara. Karena sumber daya alamnya Indonesia itu melimpah ruah. Oh, ora trigis. Oh, mangan bakmi asem. Jadi kiblatnya seluruh dunia nang kene. Betul nggih. Ngendi-ngendi niru Indonesia. Sing mobil saka Jepang kuwi jenenge Kijang. Kijange Jepang ra ono Kijang. Niru Indonesia. Kok nirune nggon apa? Kijange. Jenenge Kijang iki. Oh iya. Ana apa bahasa Indonesia Kijang? Bahasa Indonesia Jepang ana apa Kijang? Ra ono. Bahasa Jepang Kijang. Ayo. Sok dititikke sithik men ra kleru. Emah kowe seneng gedhe untune timbang lambene kowe cangkemmu muni ngono to, Su. Padahal ora krungu ana wong tua diobok-obok cangkeme. Kabeh niru karo Indonesia, ngendi-ngendi niru. Saiki Jepang iki sing ngetop we niru kene kok sepeda motor. Loh, sepeda motor Jepang sing ngetop apa? Scoopy. Kok Scoopy? Lah niru wayang. Wayang sapa? Wah, ora tau ngerti Banjaran Gatotkaca. Patihe sabrang ki matine karo Gatotkaca jenenge Patih Scoopy.
Wah, dong cilaka banget. Kae jenenge Patih Ayo. Sekapu. Kita petek. Sekipu. Ha sekipu kok iso sekupi. Nek le nyonto jebles letter lek. Gengsi ngono. Oh, kudu beda ya. Beda. Sekupi njur kene sekipu. Mergo ndelok wayang lho jaman kae digdaya banget ta sekipu. Heeh. Ya kaya dene sepeda motor sekupi kuwi segala medan dilalui. Weh, ya bener. Entuk iki engko aku. Entuk apa? Masalah. Ora nek streaming ngene iki wis biasa, santai wae. Iya. Iki wong ditekake ngrawuhke pelawak nasional. Heeh. Mike mati aku sing isin aku. Aku ndok piye De? Mbuh biasane ora elek ngono kok iki bosok aku ya men ngono. Ora perkara nggon kuwi, ya. Ya kabeh iki teknis kok ya. Alah jangan mek muni teknis, mbok ganti istilah liyane. Apa? Ayo apa sakarepmu kok malah takon ganti kok malah takon aku. Aku ora ndek kata-kata nggo ganti istilah teknis kok. Aku sing nomor ora duwe meneh aku sing tuwa. Aku blas ora duwe. Heeh, iki ana anu, jenenge iki WhatsApp. Waduh. Wali omong ditetak-tetakke men kaya. Ayo men ketok wangun ya. WhatsApp. Iya. Malah ki Mas Hasto. Oh iya. Sekjen PDI, kowe kok mbok Pak ngono wae ayo. Piyai Yojo terus. Tur pendak tahun mesti wayangan iki gandeng Covid ngono iki dadi ora wayangan panjenengane. Ah iya. Nyuwun tembang gugur gunung saweran 5 juta. Oh iya. Sampun mlebet wonten rekening admin. Wah iya. Yo, arep tok tembangke apa? Apa? Nek tok tembangke kowe 3 yuta, kancaku 2 yuta, wis. Tenane. Lu tenan kok. Iki tak tenani lho iki. Tenan ana lek. Oke. Apa cah kene sepelekke lele. Lagune piye to le kuwi jane aku ora dong. Hah? Aku ngerti kowe iki ra apal kok gayane muni kena-kene. Ayo kanca ngayahi karyaning praja. Kere. Kene. Kere apa kere? Kene. Oh, Wah, kupinge ya bosok iki cah iki. kene gugur Gunung Tandang gawe. Ah, Sayuk-sayuk rukun bebarengan rukantane. terus. Lila lan legawa gawe mulyaning negara. Bagus. 1 2 3 Papat. mlaku papat. Maju. Heeh. Maju papat. Maju. Heeh, maju papat. Diulang-ulungake mesti enggal rampunge. 2 yuta wae kene iki mau wis ora gampang. Kurang sithik kok. Olobe. Holobes kontol pares, holobes kontol pares, holobes kontol pares, yo holobes kontol pares. Walah cilaka. Wes rezeki anak soleh ya ngene iki. Ora tak pungkiri kok, tak kekke. Iya. Sesuk wong ki mlebune ning rekening admin kok. Iki ya bener omongane tak lontrong mau. Sesuk dijukuk sithik. Halal ora halal iki. Angger muni insyaallah ngene ora cetha ngono. Iki cetha ora le? Cetha. Janji iki undang-undang lho. Heeh. 3 juta ta mau? Sing muni 3 juta sapa? Kowe. 2 juta. Sing muni 2 juta ki aku. Nek kowe iki mau 3 juta le muni. Aku 2 juta, 3 juta milih sing endi? Milih 3 juta. Padha aku ya milih 3 juta. Oh to? Heeh. Aku 2 juta wae ben aku 3 juta piye. Kowe karo anak ki sing ngabekti to? Wah. Cilaka iki anane mek kena karo kena. Masa pandemi dhisik tuku hartopku ya ngono. Asem tenan. Wah, wis pirang-pirang puluh tahun. Bener-bener sore aku ya kena neh iki ane. Pirang-pirang puluh tahun kok deling-eling ora. Hartope tak nggone lek iki nek tanggapan ning gunung-gunung ngono. Engko sik lah aku anu urung bali modale lho aku ngono. Simak kon maju.
Mbok men dienggo anake wong kuwi ya wis tuwa rasa nganggo kaya ngono. Arep mangsuli apa karo Simak? Aku ya kaya gembira. Ya ora apa-apa nek sing nganggo seneng. Men ben dienggo. Bar kuwi aku tekan jero kamar ya kampleng-kamplengan karo bojoku aku. Duite ora semono sik bali semono. Tak goleke. Kuwi nggo ponakku kok padake kene dagelan panas. Ya seprene ora tak balekke ya. Aku ki cah julik kok ngene. Ya, ki gugur gunung diaturke sik ya, Lek. Sapa? Ya, lho bareng nek gugur gunung ki gayeng bareng. Oh. Ayo kuwi lambang gotong royong kok ya. Kuwi sing penting panjenengane Pak Asto mesti mundhut kuwi supaya kelingan jaman dhisik gugur gunung tanpa membedakan suku, ras dan agama. Kaya le ngrebut kemerdekaan ki ya ora milah-milahke sing penting kabeh guyub rukun sengkut baut gumregut. Betul, ya. Ya diaturake ya. Kur ya rengkur men gayeng monggo buka saka Bonang ya. biasa gayeng ayo. Jare luar Jawa, mau sore disebut ngono. Wah, kowe iki ora titen. Luar biasa ki maksudnya tembangnya iki lho. Oh, carane melambangkan kegotong royongan, keguyub urukunan. Ayo kanca ngayahi karya ning praja kene gugur gunung tandang gawe. Nek ora bareng-bareng ndak ora rampung. Ayo padane wong ngangkati semen kae kan iki mau tembunge ana sing maju papat-papat. Diranting kae lho. Diulang-ulungake. Heeh. Diulang-ulungake ya termasuk gotong royong ya. Iki uga ana to sapa? Dari Mbak Puan, Ketua DPR RI. Selamat Hari Sumpah Pemuda. Nyuwun lagu Perahu Layar. Weh. Ngaturke apa jenenge iki saweran 5 juta. Wah iya. Iki kaya lelang tak rasake ya.
Kaya lelang piye? Engko sing dhuwur dhewe sapa ngono. Ora ngono ora disebut ya gelo penggawe. Ora apa-apa lho wong ya kuwi tandha tresna kuwi ya ditampa. Justru mergo dikandhake iki semene ngono sapa ngerti ana sing wah aku kok padha ngono glethek sak yuta. Diundhake sak yuta. Ah iya. 6 yuta. Wes tenang kowe wis kowe pokoke ning Jogja iki ora usah ngopo-ngopo. Jajan rasa bayar. Wah. Paling cekel polisi lah. Tenang kowe Bar. Suwe ra Gojek ning Jakarta mergo iki ana kaya ngene wis. Awak dhewe klunoe cecenan Gojek kuwi lucu kuwi nek ning Jakarta. Bagi ya rada nyelekit kowe. Piye? Asli kata-katamu ra penak kuwi nek dipikir. Kowe nyelokke wong kok kuwi nek kuwi lucu nek ning Jakarta. Jenenge ra Jakarta ra lucu kok. Kon ijen. Kon ijen piye? Ndagele rasah wong telu. Sapa dhewe ngono? Ah, Iso kae do pinter stand up e. konen. Amo Ngopo? aku nang njaluk dit. Sapa? Lho kono kok ya takon ayo Mas Sabar rene ndagel. Nanti bayarane. Aku. Wah, Ayo lekmu. Padake Juga kan Mbak Puan karo Pak Astomo lho. iki wae. Heeh. Nah, urung iki nggo kanca-kanca iki 700. Kae du kanca apa? Oh, aku iki berdiskriminasi kowe. Aku ngerti mula dagelan sore mikir tok pateni mergo iki dine Jakarta. Tenang, Bang. Aku sing balani, Bang. Oh, tenan. Aku sing ora trima. Miki ora ana sing dipateni ya. Ana. Nek ora masuk nang streaming kaya ngono kuwi kesalahan teknis kaya. Teknis meneh kon golek istilah liyane. Ya nganu kaya ngono kuwi kesalahan Ngene lho, pingpong. Ngono ki salah apa? Pingpong. Kok pingpong? Mbangane tenis. Kuwi human error. Wah, Error asin apa error jarot? ha iya. Ya mergo saka kedah-kedahe seneng. Beliau-beliau ini juga sering ning wayangan ning Jakarta. Iki wis termasuk luar ora Jawa lho, luar biasa. Beliaunya sih gelem lenggah mergo tertarik karo wayangamu. Alah, matur nuwun lah. Aku ki meng sak apa le. Jane ditimbali ngono ku ya rada ndredeg. Iki tak wong lendah ngene jane umuk lho saiki. Jane tenane umuk cak iki cak. Pelajaran psikologi ketok kok ngono kuwi. Ning nggon prodi kono ketok. Nggih nyuwun ngapunten Mas, wong niki kula ya ora duwe pun sak wontene mawon. Monggo kangge nitih bis. Ya saestu ngapunten namung 3 yuta ngono. Monggo mek Jogja Klaten. Ketok kaya nglendah ning jane umuk wong kuwi. Ming nek cara Jawa sinamuning samudana sesadone adu manis. Dhuwur menek ora dhuwur. Ora ya. Ora piye karena kene dikekerke kok. Dikekerke piye aku nyekekerke sapa? Ora kowe. Kowe ora kowe pun aku. Sore wong telu aku ijen. Ah iya. Mbak yen njaluk kanca. Ora, wis angur tapek dhewe nek ngene iki. Pandemi kok toleransi ning ya delok sikon. Nek wingi-wingi jek rame teluhe tak angkat kabeh. Saiki ya terpaksa single fighter aku. Ngatasi nek dalange kowe aku. Wong kowe sing iso cak empat-empatan ya kowe. Iya, wah ya apik tenan le Marmata Ya, sing penting kita tetap ngeling ayo pemuda bersatu karena besok yang akan memegang tongkat estafet. Nah, Kekuasaan itu adalah generasi muda. muda. Kalau bercerai-berai, saya gampang kok filosofi ini kayak sapu. Sapu kan siji gampang diputung, ning nek kumpul diputung angel. Semut senajan ora tepung nek kepethuk mesti salaman. Kok iso? Ha mesti antuk-antukan ngene. Njur nek angkat barang. Apa kowe ngerti kok tangan semut iki kaya ngopo? Lho. Didelok nganggo mikroskop. Aku ngertine mek microwave dadi mengke. Susah ngomong karo
Wah, apik. Tepuk tangan. Rasa. Kowe ketularan kowe ya. Ya, ketularan. Ajar sisan. Rumah kamu aku ra isin ngono apa? Tepuk tangan kok dikon. Aku beban ngerti ora. Lho, ayo ben padha nganu kok antusias kok. Aku wis bola-bali kuwi ngono kuwi. Angger tepuk tangan ngono. Wong kono ora niat kok dipaksa. Aku nek tak tuntut tak anggap melanggar hak asasi manusia yo. Ora kepengin keplok kok kon keplok. Gua ana meneh kowe ning TV takono kae gelo, kae piye TV. Guyu karo hoe disetel. Dadi ora lucu ebleke muni. Ngono kuwi. Dadi kono urung lucu. Ngono kuwi. Isin to wong ora lucu ndi. Ngono. Iki ning iki lucu nek iki. Apa? Ya sapola tak nek Jakarta lucu ki mau wis mulai dhek mulur. Iki nek ning Jakarta angger ketemu ning Indonesia kita, angger golek bahan. Kayane ayo wong karang tah pendidikan. Golek bahan nganggo laptop ngono. Ning nek urung entuk ki tangane ya ora nutul meneng ae. Aku malah mesti akbar iki gejala stroke boy aku. Ngene iki tok ki meneng wae. Njur kuwi karo tak lontong kan runtang-runtung karo tatok runtang-runtung. Ning nek Indonesia kita urung entuk bahan, linggo ungkur-ungkuran ora omong-omongan. Akbar madhep rono, tak lontong madhep rono. Kok jem aku ya meneng, aku ya golek bahan ra entuk. Aku tak titeni angger Indonesia kita ning Jakarta. Wis mesti lara untu. Stres. Lah ning kono penontonnya jelas. Ki nek baleni bahan sampean lara untu. Oh. Nyilih kupingmu tak cokote kene. Men kaya Holyfield kae cokot karo Mike Tyson. Holyfield karo Hollywood. Karo sapa? Hollywood. Iya lucu, Holyfield karo Hollywood. Wis rada mulai muda ta iki. Sapa? Ora. Saiki kayak mlaku miturut pakeme dhewe-dhewe. Jalure dhewe-dhewe. Jalure dhewe-dhewe. Dalang ki abot. Heeh. Iso ketabrak. Sing jenenge dalang ki tangane nyekel, mripate kudu ora entuk ngantuk, ngoceh wae sikile ya ngetrek. Karo supir padha. Lah supir ki ya insting, mripat, tangan, sikil. Dalang ya ngono kuwi abot. Mula nek dalang bayare larang ki ora usah do meri. Pekerjaan bisa sama, tapi rezeki itu masing-masing. Kuwi lho, nemu justru sing tak kon ngrungokke kuwi yoga-yoga kuwi. Omongane lek Marwata ki insting. Meripat Insting ki tangan sikil nyambut gawe. Mula nek bae larang ki kudu dimaklumi. maklumi. Njur nek bayarmu dikethok ki kaya kudu ikhlas. Wong ikhlas ki dhuwur kok wekasane. Paling cilaka to paling. Aku urung tau ngono kuwi kok ya. Aku apa ngomongke kowe apa? Nek aku ngeseno ki ngethoki apa ngono apa kowe? Ning anu atimu mrene. Kok kowe ngerti atiku kowe iki dokter apa? Nek kowe ngerti atine wong mbok sing lolo liver ki tak gorene kabeh tambah nono. Aku anggere entuk vitamin C kok mung arep nesu wae. Aku ora nesu. Ning kok omongane keras. Kowe Nek keras ki untune tok aja omongane. aku gak mending nyekel untu, mbok nyekel liyane. Kaya mbilung karo cogok mau nek gelem nya arep kowe nggo wedi ora apa-apa. Amah. Arep betot ta kowe? Ora. Bedhota ya wis kasap kok sing kaya. Malah ora kasap. Malah ora ana grenjel-grenjele blas. Wis kaya tas kresek kaya direketek. Ki pamundutane Mbak Puan. Heeh, apa mau? Perahu layar. Perahu layar. Ya. Nek perahu layar telu iki wis gayang telu. Ya. Sapa wae? Ana sapa? Tatin. Kesenengane Rek Marwata iki Tatin. Aduh. Iya.
Ayo Tin jajari Tin. Nah, Tatin Ika karo Orisa. Ya. Ya ngatasi nek. Golek pil biru. Nek ora ono pil biru kaya jagamu mau lho. Padane pire putih ya dicet sik kaya blangkone jagamu. Tenane. Saking dene sak kepengin diblangkon abang ki mandeg nang pasar tuku 35 terus disoki tinta abang. Ora apa-apa, kuwi jenenge loyalitas. Loyalitas kok. Oh, pengabdianmu terhadap iku rentuk ngene iki anak buah lho kowe. Ajar kowe. Sapa? Neng ngene iki yoga aja anak buah. Mergane? Mitra kerja. Ya bener. Bener. Ayo saya seno diantemi apa yo? Ono aku kok. Bareng kula njaluk. Aku jalukno sisan yo. Ayo kowe mikir dikake. Doh, kowe karo ngulur mik kok mung tengok-tengok karo. Iki lho. Sukoke ora mung kaya ditanggapke ora. Nek iki mau yakin ekspresimu lucu tenan iki. Ora mana sih njupuk gambare ora ya sing ngene. Ayo ta wae. Iki didhawuhi iki sing mesake kan sing kamera soalé omah iki sokone kok mek ngadepi nek ana gempa. Jadi ora iki nganu Alis. Iki arep tak pugar iki. Heeh. Iki arep tak rombak kabeh. apa? Nek es payu. Berarti rak bener ta aku mau. Nek cara dagelan dhisik ngerti ra kowe? Apa? Ayo sik dimbrukke omahe. Kiwa kaca, tengen kaca, ngarep kaca, mburi kaca, dhuwur kaca. Jar kowe ning jero kaya kerupuk. Kuwi dagelan simbah-simbah dhisik. Nek lucu lho tenan. Oh lucu tenan. Warnane ngeduk apa? Bahan-bahan dhisik ini ditoke saiki dadi anyar e. Bola tenan ya. Mulai zaman biyen ki tenan. Wong kok sekti. Cat katon, cat ora, cat wah. Dagelan terus nek dhisik sing terkenali cat klompen. Cat mereke klompen. Wah, sekti. Sekti dos pundi? Ngalor. Cat katon, cat ora. Dagelane cat klompen ngono iki ngene iki. Wah, dhisik wis guyu ora karo-karuan. Kowe mbiyen guyune. Wah. Lah swargi Mbak Bas nek sing guyu ngono kuwi. Wis ciri khas nek kuwi wis. Dhisik ora ana muni ciri khas. Wis klebu ciri tas ngono kuwi. Ciri khas iki daerah Jakarta kono. Rada rene no kae. Nah. Men ketok. Ayo ono ngarep sinden iki ya ono. Oh ya kono wae, kono wae. Aku iki mung ngarep aku nyedak kowe kok dadak kangenan lho. Ning modus to, Mbak. Nyedak rene, nak ngono wis do manut wong kuwi sak putu-putumu kok. Kowe iki wis tuwa banget lho barengane Tunggul Ametung. Barangane sapa? Tunggul Ametung. Aku kuwi reinkarnasine. Oh, ayo. Titisane Tunggul Ametung. Lah ndilalah. Iki ana titisane Ken Dedes neng kene. Wah. Amik nek ana Kenaro aku sing susah. Ora apa-apa. Aku kapan-kapan aku tak ora dadi kenaro, aku tak dadi ken ngampleng wae. Aku ya ngancam jenenge ngono kuwi. Wong ki mau ngrembug. Tatin sing kene Tin, sing kene men rada Pindah Mbak, pindah. semangat. Kene lho. Jenenge napa to? Ayo men semangat Mbah Marwoto iki semangat. Aku tetep semangat kok situasi pandemi. Ngendi aku ngarep buri apa tengah? Nglekar kene wae nek sempat. Maksudnya piye to? Lah ya aku kan jejer kene apa kene ngono lho. Ayo kowe wong telu ku ya ning kono. Mbok sing sabar ngono ya marah-marah lho. Nah. Aku nek weruh kowe embuh aku. Dasare yo Kaya macan weruh daging lho. Ngolot-olot. maksudnya
Ora sik. Yo macan umur semono iki lek mangan rame ngene iki to. Weh, malah awet wong mek dimut ora ana untune kok. Oh, kowe rasa menggunakan kesempatan dalam kesempitan kok. Wong tergantung sumber daya manusianya. Piye carane mensikapi? Kabeh itu tidak ada yang tidak Semua bisa itu kok ora kabeh itu, semua itu. Ya wis padha cangkemmu lah ngono wae gampang. Semua itu terserah pada kowe wae. Banter banget cah iki. Iki mau teko ya di karo bocah-bocah. Dek, Riki, riyen transistor iki. Rono. Lho kok panganan pepak dengaren to. Mau niku dicatu. Ora kaya kuwi lho sing rata ngono. Ya wis mek tak tutuk tepuk kae ditumplak ngono kuwi. Nek jelimen lho. Aku ngomong nek jelimen. Nek kaya neng Demak karo neng Kediri wingi ya beda. Mesti sak karepe mangane wong kudu dhek sing ragat. Aku yo paham aku. Kuwi carane kowe iki dimiske ning rombongan. Kata-kata. Kata-katamu apa dimiske ning rombongan. Mbok ora jengking-jengking lho. Iki lho. Jenengan ngene-ngene iki kerise arep nyogok aku. Aku piye mau? Ngenten-ngenten. Kandhane kancamu mau piye? Lah napa? Kowe madhep rono. Aku mau piye? Mah. Jenengan iki ngapa to? Iki lho kerise jenengan iki lho niki jenengan tak nggih keris to. Lah Aku jenengan wong tuwek mbok ngering-ngerene tok ngono lho. Lah pripun? Ya mbok sing apik. Aku wis tuwa. Aku wis tuwa meng dingeringer. Lah nginger wae angel lho. Badan. Di glundonge. Wis ora diapa-apake. Malah nek ora wis diuculi kabeh glundung rono, yo diwur-wuri pate diglindang-glinding ngono tok. Wong kowe iki didhawuhi mau napa mundhut saka bubuhan ngersake. Ming aku mau kan ndelok apa kamerane ning ndi wae. Lho posisine ning ndi wae, angle ning ndi. Angle ngerti ra? Apa? Bidadari. Hai Angel. Angel bintang kono sing bar geger kuwi. Sopo ku? Angel. Nah, kae ning Jakarta dong. Gene kalah karo cah nganjuk. Tatok nganjuke pinter bahasa Inggris kok ora iso. Ya. Didhawuhi lagune Perahu Layar itu menggambarkan dinamika kehidupan. Nek omongan mbok madem mriki, wong-wonge nang kene kok madepe rono terus ngene lho. Nah, Wani resikone lah napa? nek kecipratan ki lho. Oh iya. Soale kan Bahaya, najis. Iya. Aku kaya gejlek dibuka. Ya kan mau aku mek gejrek cengelmu kuwi wae. Nesu meneh. Wong cangkem padha gejrek ku mangsamu. Njur rata jejeg ngene iki po. Grek ngono po. Wong nek mbayangke rak bingung to cangkem kok kaya gejrek. Ayo, apa le mangap ya ombo. Ora nek le ombo ki ora. Apa? Ombo wae ngomah wae ana. Aku duwe sing rada ciut. Tenan le, nek iki lekmu pancen bareng ngetok Kadik Dayan. Kowe ya ta? Duwe sing rada ciut. Kuwi apa ngono? Kacu mek sing tak nggawa peyek kuwi ciut kacu kuwi. Kowe pikiranmu jenes Ya sih. bener. Aku ki wedi nek omong cedak-cedak karo cah wedok, Nggih. engko tak lontong wis omong to. Aja cedak-cedak mergo nek omong ki dor prese iki engko njur mau. Hah? Heh, Toplet. oplet kuwi Wis tuwa kupinge rada owah. ning isih Digdaya. Dikdayane piye? Wani po? Wani? Coba Iya. engko bar main. Saiki nek wani. Ayo kene aku wani le, wah aku kemirangane entuk kaya kene tak nyanyi. Rumangsamu padake iki ducet tah dalanan. Ning ora entuk nganggo tatu lho. Tak andani, kene.
aja nekel. Ora ya, masa ngono wae kok. Konslet sakle. Ana setrume apa? Ono. Endi? Justru masih carane kethek. Kayak nek Sampai mangan ngetek. bapakmu. Tak andake bapak aku lho. Ora wedi. Kok anake bapak. Wong sing tua aku karo bapakmu. Bapakmu nyembah Wong karo ibaratke liyane ya kena kok kethek. ketheke nek mangan, kayak kan duwe kantong nggo nyimpen pangan. Iya. Lah aku sak tenane senajan tuwa ning di dalam tubuh saya aku jih nyimpen power bank. Dayane piro dayane? Loh, Lho? kuwi menurut kebutuhan. Ndelok sing kudu dicas. Nek iki Dicas kok ditas. Maklomo ya. cerewet. Ah nesu, aku ki benerke lho. Kupingmu ki lho sing ora bener. Aku ki nek sampean ki paklekku, pepundenku. Nek omong kleru aku melu isin. Oh ning yo. Awake dhewe iki ora bedane suruh lumah kurep. Nah, Disawang beda wujude, digeget padha rasane. nah. Ayo berarti wong ora duwe rasa nek aku karo kowe digeget padha. Alot aku ya. Dicas kok ditas. Aku ki Anggepe tatin arep tok wadahi lho ya. apa entuk apa? Ah monggo. Tenane, Padahal sepiro? disesuaikan lah. Iya. Nek sakmene piro lho? Engko request. Jaluk piro? Aku sesuai wedi nek omong. Aku ya wedi omong-omong karo kowe. Wedine apa wong ayune kok nek kok. Ayune kok nek kedadean tenan iso lemah kontal nek karo kaya ngono kuwi. Kok iso ya ora? Ini perempuan itu akan lebih kuat dengan senjata kelemahannya. Apa itu? Air mata. Air mata. Wong wedok ki mbok arep ngene-ngene anggere ora iso, Pak. Wes goglo atine. Ora iso tanda tangan ya jempole arep buyutan kae ya ngecap ning kono kuwi. Sesuk selesai. Monggo baris entek tinggal minggat. Wong ki anggere anatomine wong kaya ngene iki wis Endi ta kok ngaceng-ngacengi wong ya aku urung lho. muni apa iki? Hah? Tak kowe mau nyanyine piye to? Ngacung. Mau ora ngono. Ayo ngaceng-ngacengi. Ora kowe mau tiri tatok ya to? Ora ya. Lah jenengan mau ya kleru lho. Kaca-kaca mah dadi apa mau? Oh, kowe Melajeng ngencing. kowe mau ngono. Mudine iki mah ora. Kupinge. Ora. Kene tak andani. Mah ndak dhuwur. Iki sida nembang ora? Sido. Ya Allah, mbok ora ngono to. Mo aku kudu semangat nek karo kowe. Wah. Aja nganti aku ketok. Tetep ketoke lho kulite ra iso dihapusi. Apa? Kulit. Aku sing tak matke kulite kok. Lah apane? Kowe tak kandhani yo, wong luar negeri Hmm? umure 24. Kowe entuk karo yange anake. Kowe kelakon. Luar negeri. Heeh. Nek jenengan Dalam negeri. berarti nih Ambo. mbok domong iki lho dia. Diomong apa tembung kok diomong. Jak omong maksudnya. Piye? Jak omong. Jak omong iki cara nganamu diomong. Iki aku lagi ngerti kosakata diomong. Bawani ra? Rasa. Rasa. Ya bawani kena. Bawani kena. Piye to? Ora piye-piye aku ya manut cangkeme kuwi kok. Kowe nyilakake wong tuwek kowe. Bawani cah telu genti-genten. Ya. Ah, ngono Lan lho. wektune rada kobek. Heeh. Nah, oh ya preman pensiun wis ya. Mas Geter wis selalu ngerti. Aku ora ngerti kok. Lan apa? Pengrawite iki saiki jenenge saka sinetron kabeh. Weh. Sapa e? Ha iki sing gendar iki tak jenengi preman pensiun. Oh, dudul. Ah iya, coba praktekno. Piye? Ah. Pinter-pinter kok ya. Tenan. Wisane menggo paitan nek ora ana tanggapan jeneng perapatan dikira ting dong ting dong tot tong. Ha iki lho Le, sing jenenge gamelan iki ya kena nggo contoh filosofine ya
apik. Nggih. Saka kayu, saka kuningan, saka pring, saka tali ning nek dituthuk bareng dadi harmonisasi sing enak dirungokke. Betul. Kaya ngapa endahe nek tetep generasi muda iso tetep bersatu, tetep iso dadi siji, yo bebarengan sengkut gumregut membangun Indonesia untuk masa depan. Tepuk tangan. Lah napa lho Mbah? Mbok ora nesu lho. Kok gak ditepuk tangane ya wis. Yo nek aku nganti lara jantung tak tempuhe kowe. Apa? Mesti beban ngono, tepuk tangan. Ora usah kuwatir. Goleke jantung gedang kuwi ora abah. Oh ya engko deboke tak pek njur jantunge aku. Heeh. Ayo, bawa. Neng ndi? Bawa. Oh, bawa. Wah, ora melu bawa gamelane. Aja terus. Kerisku njur iso ndingkluk dhewe ngene iki. Piye, kerise piye? Kon benakke. Kowe ora ngerti kerisku sak tenan, ora sah. Lah napa? Rahasia pribadi. Privasiku ora kena. Wah, ayo. Klambine iki juga ijo bundel pirang-pirang to kowe? Pundi ta? Jarum pentul kuwi. Endi? Sing templek iki. Iki. Iki endi nek demok kok sing bener. Iki. Terus? Iki. Terus? Iki kembang. Seneng banget. Modus to meng arep dumuk ta. Ora, ndumuk padha ae kok mek ndumuk kain apa marai. Lah beda lho jarum pentulku karo jarum pentul ing omah. Bener kuwi. Bener to? Heeh. Mergane Kesuwen. tayangan. Kono kesuwen. Kowe tak omong ya. Nek sing jenenge wong lanang siji, Nggih. duwe bojo loro, kuwi jenenge poligami. Nggih. Ra, nek wong wedok siji duwe wong lanang loro, kuwi Poliandri. antri. Terus? Nek wong lanang siji Nggih. duwe bojo siji, kuwi jenenge monoton. Monogami disiki. Terus karepe jenengan kon piye? Monoton. Urung dibedhek gami. Dadi monoton. Ya sekali-kali iki ana selingane lah. Ana segrek-segrek titik. Bakso ya ana pedes sithik. Ayo diteruske. Akeh mau wong telu me ora ana sak jam aku njur kon gambleh dhewe. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa kadang wis aguh. Ayo wong telu lambene dek iji ora kaya lambene. Iki sumilaking lambe tototku ngono apa lakone? Aja terus sari kaki. Ya. Wah, edan. Suarane. Kantane nyambut gawe Elisai mangan wae dan asem tenan kowe iki. Wah, terlalu teganian di kau. Lah iki mau wis karo Cak Lontong kok ya. Aku wis ngerti aku nang kono. Nganglang jagat. Ngapa meneh? Wong kene ayu telake beda. Telake apa? Telake piye? Ana intil-intil. Padha kita lo pendem biru dia. Ya ora ana telak kok kaya delok pendem. Aku jenenge biru ngono. Kalau sing ngene. Telake ana apane? Ana intil-intile. Ana apa nih? Intil-intile. Hah? Intil-intile. Wis sing piye? Neng dhuwur lho. Terus?
Ndi. Ya kabeh wong kan duwe ngono to, Mbak. Lah ning kan beda. Iki ra duwe. Ra duwe to? Ora duwe aku. Jal mangap. Aku saluran banyu gedrek kok. Sing apik iku kudu saluran banyu, sing digedrek. Safety tank dadi karuan ngono. Ngomong. Wong ayu ki pancen beda. Oh, coba aku sih enom lele. Waduh. Napa, Mbah? Aku sih enom ki ulung lahir ya. Aku sih mek ngabari tok kok jane aku. Nyangking bokor. Loh, suarane luwih cantas kae. Wis ngerdidikan pajangan ngono kuwi. Kencang. Salah. Rumah samu pajangan ngendi? Pasangan pundi? Pajangan Bantul. Lah ngene sinten? Bapakmu ora tau dihukum to? Suwe-suwe kok ngawur to? Hei, Bapakne sosok sik to. Kayak anake Yuyu Rumpung. Iki ya lucu nek iki rumpenge omonge kaya si anu dipethot ilate mau. Nek ngono kowe nyangking pokong. Bokor. Mun aku sak ngarepe surup. Kan Ayo. Kaya dipedhek jam 5. Terus ke mboten iki. Terus ke? Oh, nggih. Oh, iki pamundhute Bu Puan. Buan. Kencanane Jenenge Apa to, namane Mbah? guyu lho, nek guyu iki suarane serak terus dadi ngono kuwi. Ya ora ana pengare to Tin, wong aku guyuk marek kuwi serak ki. Kan jenengan lucu apa? Sing ngomong sapa? mengganggu, Mbak. mengganggu ngono lho. Wah, Nah, jangan ngono to, lek malah kan jenengan lucu. piye? Aja li omong piye? Sik ora wong ki nek wis raine apik, dialem apik terus li omong ki ya digawe-gawe. Kan jenengan lucu. Lucu ya lucu. Lucu, jenengan lucu. Kok malah kemayu dalang. Kan jenengan lucu kan ngomongnya terus lecet. Apa? Apa? Kan jenengan lucu. Ngomong serius sama lecet. Isine donga tetulak. Kaya kae semado turu kabeh. Akeh ora ndangge. Rasen sing korban aku. Ya jingse tenan aku. Aku pan nggo kotakku kuwi. Kenapa, Mbah? Hah? Kenapa? Mak dok ngono kaget aku. Mulai aja dilingguhi kotaki. Nang lingguhi sapa? Lingguhi ya kursi kok sapa? Ora ana kursine kowe ngerti apa kan ana kursi? Lingguh ngisor. Aku kan nek linggo jopen aku kan dingin. Sandang kelawan pangan ya
Rima Ya, mangga, ya. Hei, ya. Capur wis sore ditinggal lombok katon ngawe-awe ayo gane bali-bali kene esuk-esuk sembah nuwun. Ya. Kompak-kompak ya.